Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدفاع إلى الهدى والدلالة على الخير دعوة الله مرتبته وقربه وثوابه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. في كتابه رياض الصالحين الأمثال الخامس باب المراقبة. الحمد لله. Kalau ini kita sambung bahas tentang hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terkenal disebut hadis iman atau hadis Islam atau napa hadis ihsan atau hadis Jibril alaihi salam. Kalau ini Kanjeng Nabi ditanggapi Islam niku napa? Islam itu syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Muharramatan datang ke Timale, iman itu nopo, iman datang Allah, malaikat, kitab-kitab, para rasul, para nabi. Hari kiamat, qadar pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Muharramatan datang ke ihsan niku napa? Islam ihsan niku inggih menika kita ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala kaya-kaya kita dep-depan kali Allah Subhanahu wa taala. Yen mboten saged minimal kita merasa disawan ditingali kali Allah Subhanahu wa taala. Maranten ingkang ngerti kapan kiamat kula bisami kali jenengan boten semer boten semer mal mas'ulu anha bi a'lama minas sami. Terus ditangleti nopo tanda-tanda kiamat niku nalikane wonten tiang istri ngelahirakan juragan. Artinya nalikane nek wis anak wani ndadekno buru wong tuwa niku tandane kajenge kiamat. Mugi-mugi kita diparingi selamat dunia akhirat. Amin. Allahumma. Alhamdulillah. Saniki bab nomor gansal murokoba kita tuki hadis ingkang nomor kali. Asani utawi kang kaping pindho an Abi Dzarrin. Niku nggih. Airwiya diriwayatakan an Abi Dzarrin saking Abi Dzar. Jundubin rupane Jundub bapakne Dzar. Ini ku Jundub ibni Junadah kang dadi putrane Pak Junadah. Wa Abi Abdurrahman lan bapakne Abdurrahman Mu'ad rupane Mu'ad ibni Jabalin kang dadi putrane Jabal. Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhuma ini sahabat-sahabat yang masyhur Abi Dzar kali sinten Mu'ad bin Jabal an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhipun Kanjeng Nabi dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqi wattiya sabasira
Allah ing Allah. Haisuma kunta ing dalam endi-endine enggon kunta ana sapa sira. Melampaui hati sendiri kim pun tetes wali ye. Intakillah haisuma kunta pun buat tulis ada terusakan melampaui ini kita pun tetes wali. Jawab ikan Nabi wadiyo siro datang Allah tempun di mawon jenengan wonten. Tengkut bahut bah sering disampaikan sing diarani takwa niku ngelampai sedanten perintah Allah nebi sedanten larangan pun Allah subhanahu wa ta'ala niku diarani. Kita tang pundi-pundi ngelampai perintah Allah, tang pundi-pundi mesti dosa. Insya Allah kita selamat. Tiang niku nek nggadahi rasa takwa tang pundi mawon selamat. Tang pundi-pundi krasa diawasi Allah, insya Allah selamat. Tang pasar krasa diawasi Gusti Allah, imane mantep. Yakini datang Gusti Allah mantep, krasa diawasi Gusti Allah. Ngeten iki mungkin ngutil napa mboten? Ngutil surat ngutil mboten mantep. Napa malah jambret? Napa malah nyopet? Mboten mantep. Tiyang niku nek mboten wedi datang Gusti Allah teng masjid mau nyolong, ke? Kata untuk ke wonten CCTV teng masjid tiyange sujud dompete dibetok, betok masjid. Tiyang niku nek mboten gadahi rasa takwa, teng tempat suci pun piambek ngelampahi dosa. Malah motor-motori tempat suci nggih. Niku nek mboten nyadari rasa takwa. Tapi tiyang niku nek bertakwa dhateng Allah Subhanahu wa taala, masya teng pundi-pundi wedi dosa. Mripate dijogo, nggih. Kupinge dijogo. Atine dijogo. Tangane dijogo. Sikile dijogo setuwan. Mergo wedi datang siksane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wedi datang Allah sampean tingali lah. Donya kaya ngenten ambane. Nate teng tengah laut jenengan. Coba jenengan numpak perahu teng tengah laut. Atur pitul kulon wetan teng tengah-tengah. Jenengan krasa cilik napa mboten? Rasa cilik, ya Allah, danian ini dimulok ibang arus. Wedi jepipir. Mangane masih teng Al-Qur'an ini dijelasakan. Uang ini harus tengah laut. Wedi tawakalin pol nangguk Gusti Allah bareng ketuk darat. Mengkitiknya teko malik. Sumbunya bagi malik. Yang nanti kalian numpak pesawat, jepipir. Wedi lukur, wedi ngetok. Berita mulai lupa semua itu mau seneng untuk bisa lali sakit teng pundi mawon masih teng tengah laut masih teng dhuwur pesawat masih teng tengah sawah teng pundi mawon kita kudu wedi dateng siksane Allah Subhanahu wa taala. Nek nyatane insyaallah selamat terus. Selamat terus. Dawuhipun sinten? Umar bin Abdul Aziz. Napa takwa niku gudane wong mukmin. Takwa niku gudang ganjarane wong mukmin. Sampeyan tingali tiang-tiang sing ilmune kathah, kalih pangeran kenal, rasa khosyae gedhe dening Allah. Takwa yang dilumen senengane ibadah apa mboten? Ibadah. Nangi turu ibadah.
Awan dedek ibadah, beduk ibadah, sore dedek ibadah, asar ibadah, sore ibadah, dalu ibadah. Akhirnya ganjaran ada setiang ini pun teng hati ini dikebaki kali rasa takwa datang Allah Subhanahu Wa Taala. Ya besok gudang ganjaran ini kedini pol sampai tengah-tengah kaget Gusti paringi kali Gusti Allah yuk dalam Gusti go ngerti-ngerti go nopo canggir go ngeyu barang go go tasik wonten ini nek lari jaman-jaman tau gak senen dan jalan go jaman riye niku niku batangan lawas niku nek wonten guru ditimbali kali Allah yu dalam Gusti kilo ganjaran sampean sak menekae ya Allah Gusti ampun ngenyek kula napa Gusti ngoten Gusti ampun ngenyek kula napa wong kula tiyang ngeten kok ganjarane sak monten kathah lho iki ganjaran sampean Gusti Gusti kula niki tiyang elek ampun dinyek nemen-nemen mosok sak monten gandek kathah ganjaran Gusti Allah niku loman. Gusti Allah niku sangat menghargai ibadah kita. Ibadah pisan ditikelaken ping sedasa. Nggih. Nggih. Mangkane sapa wonge poso Ramadan ditambah nang dina poso sawal ganjarane kaya poso setahun. Nang ngoten iki. Sapa wonge penwulan poso telung dino podo karo poso sak wulan ayam ubi tanggal telulas papilas limolas Masya Allah wonten malih sing dipingaken ping 700 wah tiyane takwa sregep ibadah wedi dosa senengane kali ganjaran iku mantep pol. Sering kula matur wali-wali niku swarga kali neraka niku koyo teng ngarepe. Mangkane kali dosa wedine pol koyo-koyo kepengin koyo teh celup sampean. Ayo lakonana dosa tak dicelupno ning neraka. Impat-impaten kali dosa. Swarga niku mantep pol koyo-koyo teng ajeng. Akhirnya kali pahala niku yakin po. Makanya mboten wedi melarat. Bah saiki gak ono ya wis sing penting duitku tutup akhirat. Saman biyen ngoten kados Abu Bakar nggih. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali. Masyaallah niku kale takwa masyaallah takwa ini. Takwa niku nggih termasuk napa bentenge wong mukmin. Bentenge wong mukmin iku napa? Takwa. Setan idek-idek kate ngerayu-ngerayu, alah apa tantan ketan. Ngira tak emplok pisan sampe ketan sambel apa. Setan lewat wedi kremusi sampe wong durung iki. Wedi setan wedi. Dados bentenge tiyang mukmin iku tak wonten dosa teko ngarep dibentengi kali takwa mboten wani ngidhek dosa teko tengen teko kiwa teko mburi teko dhuwur teko ngisor diparingi selamat kali Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi iman kita selalu ditambah. Lah iman niku yazidu wa yanqusu. Iman niku kembang kempis. Iman itu pasang suruh. Nah caranya nambah iman ya apa? Gak ngaji ngerti nih. Ngaji. Sing asale waya sayasen nyekel Quran sembahyang ngerti narsarasen. Ngaji mana? Ansal nasihat duki Allah duki Kanjeng Nabi. Imane tambah malih semangat malih. Mungkin imane para nabi. Iman para nabi niku yazidu wa yazidu wa yazidu wala yang khusyuk.
imane para nabi niku tambah boten bakal kurang. Tapi nek kita benten. Ayo jenengan cubi setahun boten nderek pengajian jelas. Ampang ngerti nggih. Ampang. Nyekel tasbih aras-arasen enak nyekel dhuwit kepok-kepokan abang. Nggih. Dintung pada dompet di pindahan tas. Nggih, tentas di pindahan kresek. Kresek di pindahan go. Wis ngeluh dhuwit. Dua desa. Masya. Wa'adbi lan ngetutna sapa sira as-sayyi'ata ing kealanan al-hasanata ing kebagusan. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi menungso niku napa nek kepeksa kejegur teng dosa, mriki kan wonten khairihi wa syarrihi minallahi wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kita kudu iman datang kodok dari Allah, datang takdir Allah. Takdir itu wonten sing api, wonten sing lan iki yang kumpul digaris nglakoni dosa mboten saged menghindar. Nggih. Mboten saged menghindar. Makanya kita kedah ndonga teng Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah kula niki teng donya sampean paringi sing apik-apik mawon Gusti. Kersane tekdir-tekdir sing elek niki digenti kaya Gusti Allah. Wonten tekdir elek niku. Wonten. Kecekur dosa meneng-meneng teng lampu merah mbek pelira-pelire. Tapi sebelah kiwo suaran tok. Kirap-kirap tetu oma seiling-ilingan dia. Dosa apa buatan? Dosa. Dosa. Nek empon kadung kecekur ngeten. Lah kajeng buatan nengali wong lupa sepeda. Oh, terkali merenungi nabrak senyar. Eman astagfirullah. Ya Allah, ya Allah. Niku nek ampun kadung kecekur dosa ngoten niku wa'al fi sayyata. Nek wis kadung kecekur perkara elek perkara dosa sampean tembureni kali al hasanata marang kebagusan cepet-cepet astagfirullahaladzim. Langsung melengos aja astagfirullahaladzim kali ndelok terus. Ya dicewir ngeten iki. Astagfirullahaladzim, sing mburi sing dikonjak bojone. Apa ini rambut bojone. Kurung tak kae cari kok mau dalu. Makan ketemu wong ayu teng embong, enggal-enggal mantu. Apa sing nanggu wong ayu niku ya ana nang bojo sampeyan. Benten wis tak jare ngoten iki ditukokno glempung diwedhaki lak. Samia digaduli sing kandel. Dawane Kanjeng Nabi nek napa nek empon kadung nglampahi kealanan enggal-enggal ditutaken kali kesayangan. Supaya napa? Supaya sing elek niku dibusek kali perkara sing api. Astagfirullahaladzim langsung dosane dibusek kali Allah Subhanahu wa taala. Tambah pun ngeten wala istighfar dibusek ae meneh maneh. Tak golek rek nang kadhing fajar lho. Angel ge. Angel temen tutu. Wa adhi sayyi'ata al-hasanata. Tamuwa nek ampun kadhe kecekur dosa enggal-enggal istighfar maca selawat maca zikir la ilaha illallah. Mangkane teng agama niku nek ana wong kadhe nglakoni salah nanggo wong liya dikengken nebus kesalahane kali sedekah. Kali napa?
Nek nang Islam niku saumpami wonten tiyang nyekut untune kancane protol siji dikene nebus kali unta limo. Halo. Nek ana wong jotos untune kancane terus coplok setunggal dikene nebus sapi ni. Sapi setunggal pinten? 20 juta. 100 juta bincang jadi kocok dicokok nomornya kok asing siji untungnya coplok gak popo oleh 100 juta untuk luru kena kayak tuku Avanza. Makanya nek Islam niku masya Allah, Islam niku aku masih hati-hati. Mengkane nek teng Mekah, teng Madinah wonten tiyang tukaran kaya napa mboten wani jotos. Nyekel botol nggih dikawon, ayo tak antem lho, sampe gedhek ayo tak antem lho. Mboten kira jotos. Wet. Cendone kaya ngoten. Dijanjian nyuwun sepuh, nyuwun sepuh. Wa khaliq lan gawe akhlak saka sira annasa ing manungsa bihulukin kelawan akhlak hasanin kang bagus. Masyaallah, agama kok sempurna ning ngeten nggih. Agama Islam niku agama sing luar biasa. Tiyang niku namine tiyang nggih wonten mangkel nggih, dedek-dedek. Dedek-dedek napa men? Aman. Nah, kok di plek masih tok niku lho mangkel. Nggih. Dikene ngeten tok niku lho. Awake cuwil ta mboten? Metu gedene ta mboten? Ngoten niku mangkel 2 minggu setengah. Ketemu niku. Jadi ngoten. Makanya dawuhe Kanjeng Nabi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Yang niku nek ketemu wong kali sinten mawon nggawe yo akhlak sing api. Teng bojo sing sebisa mungkin sikap ucapan iki yo nopo sekirane mboten njelakno bojo. Halo. Sing gampang delo niku wong lanang apa wong lanang? Mas tengok kok. Salam dekat sempak. Wong sempak dekat baru. Salam dekat sarung, salam dekat sempak. Piring mantun dok, wis ora cedek nang bumi. Piring ditekek nang cangking po'o karu penggawean aja tayo po'o wakhalikin nasa bubulukin hasanah. Jadi tiang jalur ngingotan ngikutu isoknya wangi dedek-dedek nang weto tiang estri ngingotan ngonok pelurnya wong lanang dedek-dedek ngiti sepuro wajah wong lanang makhluk masih diri nopeng seket pancet ay kaos sewal ditekek nang kasur. Mari ditoto-toto ni. Teng anak gengoten, teng wong tua gengoten, teng mantu gengoten, teng tonggo gengoten, dikengken sing sae. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Nah niki wonten hubungane napa kali bab muraqabah niki. Nah nek kita krasa diawasi kali Allah Subhanahu wa taala, kita bakal nglampahi niki. Nek tiyang niku wis kadung kecegur dosa, enggal-enggal balik teng Gusti Allah. Saapi-apike wong sing nglakoni dosa niku sing cepet-cepet balik dateng Gusti Allah. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Nah, kelawan napa? Nah, setunggal napa dawuhe Kanjeng Nabi, "At-tabassumu shadaqah." Mesem niku. Nek ketemu wong
mesem bitolakotil wajhi kelawan wajah sing sumringah. Lah yo ketemu iku kok wajah sedih. Nggih pancen wajah sedih. Wonten nggih wajah iku wajah sedih. Ketemu tiyang sumringah. Kula seneng ningali masyaallah anggar ketemu nang sumringah dhewe ada paling gas. Lha kok opo selene ngempet. Asline ngem padon dawene Kanjeng Nabi ditengen sing sumringa ya wis sumringa atine nangis-nangis dedek ya wis waqaful adza lan nyegah ndugi ngelarani wong liya termasuk hati-hati nopo nek buah kulit gedang nggih niku hati-hati winginane kula ningali tiyang niku mriki nggih apa lagi namanya ini? Pipis yang duduk apa? Itu pengap maruk berarti kelihatan lebih beset kayaknya apa jenengan kepreset kulit kandang kulung-kulung nanti angin pun sepuh wakalikin nasa kulukin hasani masih nak buah kulit durian di ngotin wadah yang kerasa kireng. Kerasa putih bening bisa ngelombro sakar. Ya Allah, apa yang minta? Dinggirakan atau satu sih. Makanya dawuh Kanjeng Nabi buat nangsal kita niku nopo buang hajat teng disore wit sing gedhe buat nangsal nggih. Teng kerdu buat nangsal nggih. Ono wong kaudanan tengok-tengok tengger. Nopo semangat itu, loh inna nilai bicopo itu pak, buat tenansal. Kaya akan buat tentiang ayu tengwet gede, buat tenan, buat tenansal. Wakhalikin nasa bihulukin, asalnya. Buat tentaran, buat tentiak dituduk, talan dituduk. Mak, kalau lewat kene, pengi-pengi petang, wong ini buat kecukur jungkel. Buat tenansal. Wakaful ada mboten asa ngelarani wong wong ya termasuk napa nek wonten perkara-perkara sing teng dalan bahayane wong liya kita pinggir-pinggirake niki nggih termasuk sedekah duka niku rupa eri duka rupa beling watu paku semang paku jenengan sangkreaken tiyang liwat mboten sida bocor sami kali sedekah 10 10 ewu nggih. Lah nek tiyang pas ngeterakan barang sing dinteni COD badine 1 juta. Lho, badine kita 1 juta lho, pare. Oke. Tetep boleh gak sito gara-gara kene, Pak. Kene kok sampean sanggrakan tiyange badhe alhamdulillah kenging tamal mantu. Alhamdulillah. Pun setunggal apa? Nek kepanggil tiang kali wajah sing sumringa nek wonten perkara sing bahayaken disengkrak sengkrakan wabadul ma'ruf wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin sing sering-sering napa maringi kesayangan. Makanya dawuh nek Kanjeng Nabi nek jangan dikengken bagi-bagi sampai petang bolo ngalor petang pulau mangidul nggih kulon wetan petang pulau ping papat pinten 100 widak nek jangane setengah literan pun kari ngitung sak drum gedhe mugi-mugi rezekine kathah amin Allahumma ya sing agenda akan kata lho ibu nggih diagendakan wisnya mari ngaji sabtuan ono pesenan pengen ngagendakan wis embo wis pokoke kepengin pagi-pagi ngaji mingguan tak kena kala walu kenti sakresekan cilik-cilik perapatan niku lho wong satus walu kenti niku berarti sakresek pinten niku 2000 sok 2000 ping 100
Niku nek ditolak sak motor nggih, nek gawe dhewe sak motor napa mboten? Nggih, bijine sampean lebokno pisan nggih. Bijine niku lho cek dikleturi. Dicampuri, dicampuri kacang ijo seprapat. Seprapat utawa setunggal bulan sepindah, wis pokoke aku pokoke sak bulan pindah aku tinggal kolek jamaah sing jamaah yang ini kemarin suku tak sediakan kolak anget-anget sakulan bisa setahun pimpinan setahun pimpinan maksud tak ada melarat gitu nih buatan lejar ustaz setahun pimpinan wis pokoknya kalau seminggu bisa mungkin-mungkin rezeki ini tambah kata amin Allahumma mungkin bareng ditinggal ngetan ya ditinggal ngetan itu pun ngetan itu tombone kelam kelam besok biasa ya ini kono kolek jenate apa jenate ini hah jenate itu gini seisi ono kolek saja sekarang kolek muka-muka jembar kuburi padang kuburi alfa merah. Alhamdulillah. Nyata-nyata ini diopeni. Sidik-sidik ganjaran dikelompokkan kan kuwadah pirang-pirang kelompok. Boten nek dadekno melarat boten. Nek ana dhuwit nggih ditambahi santen nek boten enten dhuwit gak usah. Sak wulan pisan kok. Bi khuluqin hasanin. Ya niku badlul ma'ruf. Badlul ma'ruf napa? Maringakan kesayangan-kesayangan. Lanjut, nopo lanjut. Asalisu utawi kang kaping tiga. Wakala lan dawuh sinten rawi hadisun utawi iki kok hadisun hadis hasan kang hasan. Asalisu utawi kang kaping tiga an Ibnu Abbas diriwayatkan saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Kala dawu sinten Abdullah bin Abbas kuntu ana sapa isun khalfan nabi iku ing dalem burine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji dina faqala mongkon iki dawu sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula nate temiki Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi ngendikan ya gulam bocah nom pemuda kang ini saat temen insun u'alimu ikumulang sopa insun kaing panjenengan kalimat dan ing piro-piro kalimat saman korona kalau pulang beberapa kalimat dawuni Kanjeng Nabi ihfad joko soko siro Allah ing gusti Allah yakfad mongkon joko soko Allah kaing siro artinya nopo sing eling dateng gusti Allah. Nek sampean eling dateng Gusti Allah, sampean bakal diilingi Gusti Allah. Nggih. Wong pundi mawon eling Gusti Allah. Jenengan bakal diilingi Gusti Allah. Kula rene dijak lunga kalih ibu kula ngecebret mawon. Ngomong-ngomong ing numpak mobil. Tuku napa ben wonten napa kubro nggih. Napa nek NU Muslimat kuwi napa kubro. Tencang numpak lan mencepet het mawon ngoten cilikan kulon diseneni kali ibu kulon kok ngomong ae jare bapak mungkin numpak kendaraan mau sholawat sing akeh jek selamat terus ibu kulon ifadillah ya fatka sing sering eling Gusti Allah nek sampean eling Gusti Allah diilingi kali Gusti Allah ifadillah tajidu tujaka ifad ngerksa sapa sira Allah ing Allah tajid mongko nemu sapa sira ing Allah tujaka ing dalem ngarep sira sampean sing sering eling Gusti Allah nek sampean eling Gusti Allah Gusti Allah bakal wonten ngajeng jenengan Gusti Allah bakal ndekeki jenengan Gusti Allah bakal ngerksa panjenengan mugi-mugi kita sedanten selalu dalam perlindunganipun Allah amin Allahumma amin. Terus idza sa'alta ing dalam nalikane nyuwun sapa sira fas'al mongko njaluk sapa sira Allah ing Gusti Allah nek njaluk njaluk teng Gusti
pun masih yang ngerentek mboten napa-napa. Gusti beras Gusti. Nggih. Tak tengah arep rum titik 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 Gusti listrik Gusti. Nggih. Bareng tengguri kajeniatan dicipuk-cipuk kana banyu nih Gusti. Banyu Gusti. Kacengi lungo sandal pedot Gusti, sandal Gusti, nyuwun teng Gusti, ngerentek ngeten iki nggih termasuk tuh. Gusti Allah niku maha loman. Nek kita sambat teng dulur, sambat teng kanca, ono basa basene. Nek sambat teng Gusti Allah maha suci. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Nek sampean ngelebetaken driji teng segoro, nggih, sampean angkat malih wonten banyune sing kaget. Katapun di sing kaget kali sing kari. Kata sing kari. Sing kaget iku sates. Niku perumpamaane rejeki sing dibagi sak donya kaya nek sak mono. Niku sing kari sing sak segoro niku besok diparingaken teng akhirat. Lah nek sampean njuk teng Gusti Allah dicepukaken sak cepuk, masyaallah. Kaya apa sok kene? Mobile kelahiran. Nggih. Teng latar wonten teng pawon. Oh, ben dudu pawon. Pundi-pundi kadung disok rezekine kali Allah Subhanahu wa taala. Nek njaluk, njaluk teng Gusti. Nggih. Mboten usah mamang. Mboten usah. Wa idza sta'anta lan ing dalem nyalikane njaluk tolong sapa sira fasta'in. Mongkon njaluk tolong sapa sira billahi kelawan Gusti Allah. Pun. Nggih. Ifadillah ya fakka. Sing eling dhateng Gusti Allah, nek jenengan eling Gusti Allah, jenengan bakal dijogo kali Gusti Allah. Sing sering eling dhateng Gusti Allah, nek jenengan eling Gusti Allah, jenengan bakal dijogo kali Gusti Allah. Yen nyuwun nyuwuno dhateng Gusti Allah, nek nyuwun tulung dhateng Gusti Allah. Sewanten kudu diparingi rezeki kali Gusti Allah. Pedes niku enggak ada dompet napa mboten? Tak wonten wedhus nyekel dompet jurakane gak aman dhuwit nggih. Wedhus niku mboten gadah dompet. Niku ngenen. Mosok menungsa sing gadah akal, gadah pikiran, gadah tangan padha sikil wedi mboten ngetho nggih. Sing penting kita kudune takwa dhateng Gusti Allah. Kula iki telepon dhateng penyai teng Jawa Tengah. Di ceriosi penyai ngeten. Lah iya. Jom ya, uang itu kok sing dipikir kumek ini dok. Waya zuku min haitu layak kasi. Muka-muka dikehi rezeki min haitu layak kasi. Dawune abamu niku yai. Uang kok lali ngarepe. Ewek mek waya zuku min haitu layak kasi. Gak gelem ngelikuri ngarep. Kena pengarpe ni. Ittaqillaha, nabo. Yaj'allahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nek kepingin dikei rezeki min haitsu la yahtasib, nggih kudune takwa dhateng Gusti. Mboten usah kuwatir, ayo sing ngumpet dhateng Gusti Allah. Mumpun lah waya boto diparingi. Waya nyelamati wong tuwa masuk 5 juta, masuk 7 juta entek diparingi. Sing penting ayo sing setia dateng Gusti Allah. Waya mantu diparingi rezeki. Nggih. Waya nyunat diparingi rezeki. Pun tambah usah kuatir. Sing penting ayo sing ndok wemet teng Gusti Allah. Mungkin Gusti Allah ditata dhewe nggih. Moro kedhuwel kedhuwel kedhuwel. Nggih. Tak punya punya lah, yo agak uang eling burine tok, kak eling ngarep. Sing di arep arep wayar zuku
min haitsu la ya'tasib dikengen takwa ayas. Mangkane wau wonten hubungane napa? Sing atus pertama wau ittaqillaha haitsu ma kunta. Sampeyan urip teng pundi mawon monggo. Angger takwa insyaallah diparingi rezeki kali Gusti Allah min haitsu la ya'tasib. Mohon pun siang nggih. Mungkin nanti leper-leper akan mekar maling ya. Mungkin-mungkin diparingi kabar kali Allah insya Allah. Ini mungkin wonten kerja bakti menawi mboten sibuk balik. Ini Pak Pato sih buat mati mungkin nanti itu mbak sih ngajak tim gue lho Pak Pato. Wonten kabar ini. Ini wonten jamaah ini yang biasa ngawas ini almarfur lah apa-apaan ini ini dibarangi jembar kuburipun ini patang kuburipun ditepiakan saking siksa kubur siksa norong mungkin dibebasakan saking siksa kubur siksa norong ini keluarga kita sedanten ini keluarga kita sedanten ini ila hadratina bin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.